kowe duda Pak ora. Aku jenenge duda manang ngono. Eh rasa cerewet kok ngono dak takokke ora. Golek kinondo Pak, moh. Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Neng bareng digenah karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, weh lah. Kawanan kowe ling ucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar? Semar ki menungsae, udu sapiye? Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe pedukuhan Karang Kajembel. Nah saniki kula tatakon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka Dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Betara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah, iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Pemelengan iki wae tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara Dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyo karo Semar gogobrongo namaya. Badrana, Badrana ya. Nayantaka Bojogati. Duda manang unung. Duda manang unung golek ki rondo engko, engko nggoro aku. Wis. Bales menang. Hah? Nek Bapak arep digawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah gawanan Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dinggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dinggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke. Anda pancen kuwi arep nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cedhes iki. Meneng wae Pak ngono nek payu larang gak ke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya Tra ya. Oh, Tra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak gak ke, ora apa mati wae malah penak lho Pak, mangane kowe ora perkasa to, Pak? Eh. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trimo. Aku ora trimo. Lah aku tekan kene kudu mboyong Semar. Eh, ora iso. Ora iso mboyong Semar. Kena mboyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Eh. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala Alugoro. Utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe. Tetyane kandhayane tresna purnama sasi Sono sinamu ngelam lo pesta masis tantun lambaing budu jinan tur tutur katilo tulo tulak melap ting barat tio minor si toko pomo pramnis koro karono kiyotum yang zaman burwo tinar ditameng lalu tomang ketika pasal aning gubito kan bun renggeng pralambang matumpo tumpo
marmo panggung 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 sang Murwengkota sebebiar dumadining wayang Purwa. Purwakani kondo linarik runtuting basa dongeng kuna ngemoso rasa yen dinarasaya karaos mulat cairo hangrasa wani muruhing diri rasa rumangsa rumangsani nirjalma ngilu kaca. Jarwe wajan nakup cahing cari itu lo becewus gemelar jeruning pakeliran yaitu sejati namerik sani pakeliran dinggit Purwa Surya Condro Darum Yang Kartiko pinurut bulku terating kawoso sehari ratri hangi diri bawono Purwa tekeng duksino gilir gemanti teman dati petangan yang dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tumangkar kaya siram ben kaya jawa pating kerembiak Tadio padang ing kutu-kutu alang atoko bulan bonom yang bulan toyo tadio beraan dan bawi calan padang terawangan nari sang bang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan tuh mungup-mungup mungguing hangrani bukir abang merengangah lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu semunu sang di bang arko katon semua belak kanan kiri ngabangnya semua jenar kabar bawan nari sang di bang basonto Katoni curoyo-royo hamangku gunung, ingang biru moyo-moyo. Pucuin gunung-gunung melan gendano kasih ring prabanjono, lenggat lenggut, nganti kaya gunung maku tomego. Tanwa tawis dangu selain kawlo dasi, dene rasangu kaya buko gara pegal sawai. Anglo seluruh tanah pedut isi nambi sesendonan, sesindenan, mikul garulukune, hanggiri ngerojo kayane, sama dengan opi rembagan somoro wangi sang mengarko soyo tangu soyo inggil kato sunare jagat pus katon melok tuleng inggil belat papat lor gitu witan kulon sunare jagat kang samrubut biodo rebut tejo rebut kekuwung parantini datan kong madani kekuwungin paduku aning karangka dempel ya winastan ing lambe sireng Puno peminastan karangka dempel karena yang meriku bumi subur ingin sakit nuhakan tanam tubuh poh-pohan polo kasimpar polo kependem polo gumantung-antung jadurut jurar janing perut jawet sangking puluh tuning bumi ingin sakal langkung kata pramilu peminastan kelampis ireng awet telengi padukuan wonten wet kelampis ingin ulesipun jemeng nadaring padukuan wonten wismo limasan ingin bus keladuk sepuh gebiok gedek linapur gamping cendilo cendak nanging cekli sangat jengik wis moka tinggal kemalai becang di warna abrit petak gendiro pusoko bongso ngamarto lah sing tentu mau ingin katem ben lenggah cinondro tanah sana sambung tetungguling padukan karangka dempel ya pamung ing poro pandowo inggi pono kamaning madu koro nomo kaya lurah semar ya noyon toko ya bodro noyo ya sarong sari dudo manangunung jurudya punto prasonto wong bugo sambil bojo gati inggih kiai ismoyo semar tekesi datan ke samaran saliring kahanan ingkeng gumelar miwah ingkeng dering gumelar noyon toko noyo ulat antoko tekesi pati yang menuju peteng hati ulat iku ora semar yayah kaya wong mati bodro noyo bodro rembulan noyo ulat yang pinuju karenan penggali ulati kelora semar yayah wulan dadari sarun sari sak separi polai tansah neng semake ora saru malah sari dudo manang unung wujud dikai no yonto kesar wong ewu hake yang diarani lanang mongko kopek yang wadun kok rerawisan juru tiap pun to prasonto tegesi pamong yang satu kang nganggayu kau taman janggan semoro santo tegesi dati guruning wong kang gegulang topo broto sabar drono lilolan legowo wong buka sambir tegesi jalmo kang pus kali sangking panggudo pangrencono datan minggu dini kanikmatan ning dunyo anani amung sarmo merdiko lahir tusing batin bujo gati tegesi dati juru pelatus ingeng sityo tuhu ing sesanggeman ismoyo minongko pepenget dumadining si ismoyo duinguni sangking esmuning cahyo meninging desang
Gilora semani daken darmaning pamung awin ada dasar wibowo sentoso lan wijaksono. Wibowo lirih sabarang tindak ada dasar jujur lan mikulahake sahirat ingkang denajab among mulyaning bangsa luhuring praja. Sentoso lirih tansah teguh ing penggalih datan mangrutingal ada dasar kandeling kapitayan mering pangwasaning Gusti Ngakarya jagat. Wijaksono lirih pono ing paningal limpat ing kawruh ngegungake pangaksomo ada dasar adil lan bebener prasojo lirih sami tias-tias ing mematuh sak paripulaya mung sak madya witing klopa mung sak glugune datan kinaryo karyo ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras klewan kiblating cipta sengseming rasa gregeti karso lan babaring karyo risa juga sang lurah semar nedo lenggah madani pendamping padukuhan longok-longok kaya tinggok serti non ning basi waka beteng udono miang pandra sarwarukmo Maruto Mandu
mangambar bungas tresnani anak-anakku nolo gareng Petro apa dene kowe Bagong sowan ngersaning Bapak Padharjo sak pratamu dole pangestunipun Rama tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang putra Pambayun inggih menika pun nolo gareng kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama. Tak tampa gawe gedene atine wong tuwa ora liwat pangestune Bapak Tampanana ya tole. Kula pundi engko jiman paripik. Dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula. Allah ton nak nanging. Prayogakno nggonmu ngadhep eneng pendopo pedukuan iki nala gareng sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara ngersa matuka Rama Semar Badranaya. Petro Kanrong Bolong Padharjo sak patramu Petro Kanrong Bolong. Pangestunipun Rama Semar wilujeng, Pak. Bekti kula katur nggih, Pak. Iya tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana Dayanana uripmu Petro. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang. Rumeketing Werdaya saestu an mawakono cahya nur cahya daging rah kayuwanan pangestunipun Bapak Dayanana gesang kula nggih Pak. Iya prayogakno nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar. Putraning sun sing tak tresnani Ndara Bagong Padharjo sak praptamu Ndara Bagong pangestune Semar larak tenan nering sambi kala suwanku tansah pinayungan ing kawidadan pangestuku Tampanana ya Mas walik kok ora apa-apa Petruk aja mbok sengeni bocah urung ngerti tata krama iki wajib diapura prayogakno nggonmu lungguh sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sanipun Bapak Semar Badranaya. Ha kene iso basa iso iki cok mingan prayogake Bagong nun nggih Bapak Semar sampun mboten kirang prayogi Rama nala gareng dalem Pak Petro wonten dawuh Bagong piye mer anane kowe tak caketke ning ngarsaning wong tuwa. Iki ana rembug sing wajibe kowe tak jak rembugan. Merga iki ngembet marang kahanan karang kadempel ya padukuan kene iki. Oh nggih. Nggih. Ngestakaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa. Mung sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar. Boleh? Nggih. Jagakan bab apa wae iki nek ora dirembuk bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembuk bareng-bareng antaraning aku gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngengingi babakan karang kadempel iki kuwi luwih apik. Merga mengko bakal dadi sing luwih becik. Wong nggih ngestakaken dawuh. Rada majule dosowan ora sandadak kaya
iki jagongan antaraning wong tua karo anak-anak sing tak jak rembuk babakan karang kadempel. Oh inggih ngestaken dawuh. Nyuwun ngapunten lho Pak Radi Majeng kangge kula sowan. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nyuwun ngapunten Pak Radi Majeng kangge kula sowan. Nyuwun ngapunten Pak Radi Majeng kangge kula sowan. Iya, cah telu tak keparengake gage gawis. Kene ndang cek-cek nolo gareng Petruk lan kowe Bagong. Hendrah ingkang puswito. Siliring samirono mrih oong sekar gadung wis matur. Aku mau wis kondo. Nek iki ngrembug babakan Karang Kadempel. Tule. Nadyan Karang Kadempel kuwi ming wujud pedukuan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngambek sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Mun inggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinjo marang pedukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi, Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah tek kene sing dinggone Semar kok malah ora ndang cancut taliwanda dandan-dandan perkara pedukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sewijining papan sing iso dibanggake. Duwe sewijining papan sing iso dinggo ngangkat marang jenenging padukuhan. Ya jenenging padukuhan, ya jenenging kawula sak padukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ana ing Karang Kadempel iki ayo padha digula wentah ingkang sak api-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Ngono. Saka rekoso dhisik. Mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupe titahe sing padha budidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya kanthi linambarane kelas
mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semarto. Ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedhukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene, ayo padha digarap ing sak becik-becike. Kanthi cara mengkono padhukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mboko sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun mboten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kanthah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu di dadekke siji penemu kaya mengkono mau. Ngono. Ya ra. Karang Kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakasa. Koringakasa iki apa, Dul? Koringakasa iki apa? Goblok kabeh. Koringakasa iki pintu langit. No? Karang Kadempel iki duwe pintu langit. Lah lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padhang kencar-kencar tek kene ijik peteng. Hmm? Apa ora duwe niat didandani? Aja nggantungke karo wong liya, ning iki kudu gumregah, kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Ha? Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan, sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki Koringakasa iki iso becik, papan-papan iso padhang kencar-kencar, pulu wetune para kawula iso mundhak. Conto padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngaten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok. Napa sing ngendi-ngendikake Bapak? Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora kon-kon dadi diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakal mbantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel padha gumregah rasane, ayo iki nggone dhewe padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing reja, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak. Nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki to le. Aja ngaso, aja turu. Ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwanda. Nek iso ngungkuli karo liya-liyane. Papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sopo sing luwih apik ya kuwi ingkang iso nekake para pelancong-pelancong. Semar rombongane terus ngawur, nek ra ngono, nek ndi-ndi kok mung lakon Bagong Duta ndase atos. Nek ora tak gawe ngene iki, lek ku omong kowe jeleh ngandian. Kowe srek ya mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayi iki nonton Bagong Duta wis jutaan lho, Gong. Ora mung nang Indonesia to, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol, tetep ngerol. Gileleng iki. Heeh, ning mengko nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nang kene tenang wae. Heeh. Ha. Mula Nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT.
Petruk sing dadi pengarping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh, ketua pemuda kok nggih. Wah, penting lho. Cagak tuwaing negara, cagak tuwaing desa, cagak tuwaing pedukuhan ki nek ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom, wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digula mentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, saya tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Yo. Aku ngerusak pikirane wong enom jenengane ora. Ku iki duangeten kok, Gong. Aku karang saiki mbok, pengono kuwi angel dilangi. Aku nganti susah ngadepi canom-nom ku jan. Saiki ora nang nggon peteng, Tru. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Mosok kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya nek kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya ya. Omongane mendem mendem mayit ya bener. Di lumpukke wiranem, Bagong. Nggih Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih? Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadi apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh. Aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik, nolo garing Petruk lan kuwi Bagong. Sidhem jroning pasewakan wadya gum tanpa sabawa. Kaprabhan dening Sang Nalendratama. Ngaja maken astanira kalih astanira kalih pisan yang nganti koma gawe obronto yang nganti koma gawe obronto kula sedaya kawula padukuhan sami alok enten priyagung rawuh. Lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung ngidin ya kek Kakek Semar ndak ompo ngaturke bekti karo aku tiba padha-padha pamujiku katur ya kek nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manah Ndara Gatotkaca wilujeng den. Yo Kiai Semar Slamet Prabaku, aku ngaturake sembahku katur. Kok ngawa-wai adat. Kula niki mung batur, kula niki mung ponakawan dik sampeyan ngaturke bekti karo Semar. Mengke kula kualat. Ora Kiai, sembahku tanpa nono. Nggih, nggih kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja wilujeng den. Yo, Kiai Semar Slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur yo Kiai Semar. Nggih, kula tampi. Nolo Gareng Petruk Bagong, ndaramu padha rawuh.
ngaturno bekti karo bendaramu. Bendara Antasena bekti kula nggih, Den. Nolo garing tak tampa reng. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat ndara kan kaca bekti kula nggih, Den. Yo nolo garing pangestuku tampan ana. Nun nggih. Ndara Antarja bekti kula nggih, Dara. Yo nolo garing tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Ayo truk urut. Yo. Ndara Antasena bekti kula. Yo truk tak tampa. Pangestuku yo truk nggih. Ndara Garut kaca bekti kula. Yo betul tak tampa. Pangestuku tampan ana. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Yo betul tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nggih. Yo, Kong. Sing ngarep sapa kuwi? Antasena. Ndara Antasena bekti kula konjang nggih, Ndara. Yo Bagong tak tampa. Wah. Katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh iya. Iya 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 iya. Duta nendi? Adere ngerti. Teng pundi niki mengke? Iya iya. Bekti kula nggih, Den. Yo, tok Bagong tak tampa, pangestuku tampan ana ya Bagong. Nono nggih. Sangat angel kawula mlindadosaken jimat paripe. Koro do bindeng kowe. Pilek e. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Den. Yo Bagong tak tampa, pangestuku tampan ana. Nono nggih. Sangat anggen kawula mindu mundi. Apa? Mundi. Walik walik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kae sapa to? Antarja kuwi kok ora apal ndarane kok ora apal to? Ora tau kepethuk e. Ora tau ngekeki apa-apa bareng. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula konjang nggih, Den. Yo Bagong tak tampa pangestuku tampan ana ya Bagong. Nun nggih. Sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing di kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den, matur nuwun. Dene sampeyan panuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semana aku nampa nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning nawala Kakek Semar nyuwun dawuh lawan aku supaya sowan nganti Kakang Gadot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika. Hah, raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Mergo Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegede nempiak kurang sagak, kakean gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampean-sampean niku ingkang wigati mboten ketang kula niku diyayeng-ayeng diparingi bantuan napa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe di arahke utawa digenahke dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkinipun supados papan menika dados kanthi sae Ndara. Perkara ngono to. Nggih, nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking Ndara-ndara Antarja, Ndara Garkaca, Ndara Antasena. Ora ya, Gong. Iku partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndak entek, ya nek dicakke apik, nek dicakke ora apik ya bakal entek. Ning iku partikel pikiran ki luwih berharga tinimbangane dana probeya. Welo. Ora nganggo danae, ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani ngeteh sithik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Loro lopo dilakoni? Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya. Mesti berusaha. Biyen yo saka cilik
biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih, kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate yo gampang. Ngono ya? Heeh. Wong kepenak ki nek mak cilikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun yo gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, diwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakal langgeng kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Heeh. Mula awak dhewe kudu wani ndandani karang kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndoro-ndoro kuwi, mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Tuh, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biyuk. Nek terus laris biyuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wah wis kae ngingu-ingu, kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik, nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur yo ling ladeni kanthi senyum ramah. Ha, engko pelanggane okeh-okeh-okeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Ha, miling saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah, sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan, ah sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang toto, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Yo. Yen ming perkara kuwi aku saguh kek. Ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi, tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu, Kyai Semar. Tan Samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Ah, sinuwun. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiyang agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun, Den. Yo. Kakang Semar tansah pina ing kang kawidadan ing sami kula praptaku. Adoh saka rubeda. Aku ngaturake pudyasawaku katur ngersani Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi. Ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bukti kula kunjung nggih, Den. Ndara tiyang agung. Ya nulung garing katumpu pangestu tampanono. Nun nggih, sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun mandura bukti kula katur nggih, Den. Yo, Petruk, kantong belum tak tampa pangestu tampanono. Oh iya, kula pun dinggo jimat paribe. Ndara Baladewa bukti kula katur nggih, Den. Yo, Bagong. Ndak tampa pangestu tampanono, Bagong. Ning sing ngarep kula mendi. Melu cepet iki lho. Aku nolak omong cepet banget ta. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Heeh. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Anggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun tiang agung mesinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Ayoko Mandura nimbali dateng kula. Hadan. Sumados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Isawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep ngurip. Ngerti lamun wis ana telung sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gunku ngrawake para brahmana winasiswa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigar tanantuk karya.
nganti adeking Nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinengga aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Seman. Mandura geger. Ngendi endi papan padha untran-untran, ngendi endi papan padha unjuk rasa. Mergo ora nrimake nggonku ora bisa nyirep marang pakeblik ing tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wanci ingkang tak temtokake, aku nglakoni prihatin. Kanthi srana sari narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa. Supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawuhan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau. Rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih, mboten apa-napa, mboten apa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura ngene ketaman Pegebluk, kula mboten apa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawuhan minggah gunung. Nadyan kula kadhawuhan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawuhan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali, luwe-luwe penggalimu ora pingget mergo aturing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ngati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gelo, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula. Ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene kelas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh, Semar kapurih nopo? Aja lara atimu, aku tak matur marang sane iki Ayana Yantaka. Nggih, mangendika. Mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang dak tampa. Nalika semana metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna, swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapting negara Mandura. Lah kersane? Nek mung diboyong kowe kula purun mawon, terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng riko ajeng ken ndongani? Napa Semar teng riko ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cetane dadi kula nggawa ubo rampe saka omah menyan dupa lan sak piturute supaya mengke teng rika mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentolo. Ampun ngoten to. Sampeyan nek mboten mentolo ngikhlaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, saben dina mati nyawa kawula Mandura. Ming perkara sampeyan mboten mentolo, sampeyan ngikhlaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan lidhati nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar bodrone marang negara Mandura dawing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Putranaya.
mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Rasa omong kowe. Kene ra sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kowe sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Ha kok cetha banget omongane Semar kowe atagoning Mandura arep anggo tambal. Gosok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal. Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenahke karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura kanggo tumbal, welah. Kawanan kowe ling ucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar? Semar ki menungsa e, udu sapi e. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe pedukuhan Karang Kajembel. Nah saniki kula tatakon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Betara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok, wae iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo nang ndi? Ning sanggar pamelengan. Sanggar pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah, aku mesti wong nyetel sound system. Kudu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyo karo Semar gogobrongo namanya. Badrana, Badrana ya. Nayan toko bojo gati. Duduk manang ngunung. Kowe duduk wae ora. Lah kok jenenge duduk manang ngono? Hae rasa cerewet kok ngono dak takokke ora. Golek ki nondo wae. Moh. Kok duduk manang ngono golek ki nondo engko engko nggoro aku. Wis. Eh, bales menan. Hah? Nek bapak arep digowo menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ra ikhlas. Nek tekan negara Mandura bapak kon ngopo lah. Sing liyane tumbal, ora masalah gawanan bapak. Nggo ngeneng kene ya nggo apa? Nek bapak terus digone negara Mandura kok arep dinggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dinggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ra weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke. Anda pancen kowe ganggu tumbal Semar, tukunen kowe. Cedhes sih. Meneng wae Pak, nek payu larang gak ke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya Tra ya. Tra setuju kok. Berapa apa ngono nak nyang-nyangane orang tak kayak nggo ora apa mati we malah penak lho Pak mangane kowe urip perkasa to Pak eh waduh ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trimo. Aku ora trimo. Lah aku tekan kene kudu mboyong sing Semar. Eh ora iso. Ora iso mboyong Semar. Kena mboyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Eh. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala Alugoro. Kuwi tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin ambo. Gunung 10 wis to. Tamane Jugruk kabeh. Nah, yakin wis. Jenenge apa, Bos? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti
dudui bentuk aja cok. Ya ya. Lah mentuk nanti kok oh, gawan. Oh. Gawan pada kene. Anggere tak cuk ngono mesti grugutu ngiwonengen. Syukur mengko ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep mboyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Walah dalah. Wei. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa yo wei, eh blengal, panama cecer sebentar lho. Wani arep blengal ngono apa wae. Aku yo iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Seru aku cangkeme yo mbok aku. Nyepelekke ora. Gongku ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngene iki. Lho sindane wis do grudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrono bae kok. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ngono lho, Pras, kok mancing ngono. Kok nang kuyo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Tir ngono. Eh, kowe iki malah werna-werna. Eh, kok iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku ini suruh kowe kok kowe mesem-mesem. Ora kena, aku meng lucu karo Petro karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panas maneh jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon tuh sapa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Nenggolo, Kiai Galogoro Barat. Diar we. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Go. Isih kendhe. Gurung tak empake. Ajarene iso nggunutuk gunung. Ha iki nek ndo nanti matke ya nggunutuk ya ora jugrek. Men kaya wong keplok. Iya. Ayo Kangge, nek pancen kawan karo Baladewa. Kangge, tantang ana Baladewa. Kowe mepalangi aku nggone Mbayang Semar Badrana aja nglakon dosa, Bagong. Neng ndi papan ana terkati dayan. Diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Tratapan ya aku. Ha terus. Oke. Wis mesin ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane mau neter kate dayan. Eh, Bagong. Mundur. Ngopo, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundura. Mundura. Aku wani, Pak. Ya, ning mundura. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora sah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhani ngeyel ora. Wah getun aku to. Ora sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge ngene. Ah. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas. Didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa, kula manut. Yen kowe kelas mapanut dina iki tak boyong Semar Badranaya, monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap carita nalika semanten. Arsa mondo Kiai Semar Badranaya nenggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar usaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Kasinungan kadidayan linangkung bebasan dewa ngejawanta. Dupi arsa nggrayang Kilurah Semar Badranaya kena dayaning Kilurah Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura
ilang sipating noto mandro nengge perjineman pasetan doi lumayet nengge sang Joromoyo. Gue saking mempeng gue, cengle semari kaya rai buta. Wah, kejelek sak kayang-kayange. Ngawur. Aduh, Kyai Semar, kula nyuwun gesang. Oh, sapa ya, Pak? Joromoyo. Wah, Joromoyo. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkel aku ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh, mati aku. Aduh. Aduh Semar. Iya tak nek urip Joromoyo tak nek urip. Aduh. Bagong kowe tak tutuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa iki ora sato kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngopo-ngopo ya, Mir. Ki meng tengok nang kene kok. Aduh. Waduh. Bagong, lawe iki jan wis iki tumbak cu. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa ya nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu to? Ala, nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok mana iki aku? Ayo wetenge loro lho kae Gong Men. Atok gilek-gilek kok ya. Karena rada rapate kok gilek ya. Ha iya. Tak pernah ke. Joromoyo. Inggih Kyai Semar. Ngopo kowe? Dinamung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampiko pejaipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren gone gawe srana pati Nek Semar. Lah saiki durgane nanti sameneika para perjineman baju barat sampun ngramyang ngebaki karang kadempel. Wis ngramyang ngebaki karang kadempel. Inggih mila mekaten. Ya kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isik ganggu karang kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Thank you.
Eneng ngopo kek? Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teko. Jebul niki wau. Sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sabda la kok wujud Jaramaya. Matur nek Durga Ali Sakwadya balane pun ngeramyang teng Karang Kadempel. Wi lah dal. Lah terus sampean pun saguh bantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampean kalih anak-anak kula. Kula tak ngerantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kae. Nggih. Yo nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Anturjo. Ning yo aja lali, kakek yo tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Mongko balane Betari Durga kuwi bola sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala garengmu bengo pedhukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ulatono ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu. Tak jake etung-etung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih, ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak, wajan. Kaya gendinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa Ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku kuwi ora ngerti. Aku kuwi isane ming Pangkur. Aku kuwi isane ming Pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon Pak. Kowe cocok kowe. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grembyang-grembyang. Aku ge tak mlebu ndara-ndara kula pasrahke nggih Den. Yo, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purna gatining pananggilan. Kula Semar sum mlebet madyaning pendhapi padukuhan. Katulun saking Mandrawa. Sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken kidung suci Santi Mulya.